Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Nuwun sewu niki kula Jayawana saking si Bangok ngaturaken sugeng dalu nggih sederek mawon. Nggih. Nggih. Lakon lampan dalu niki dipenggal nggih acara Jayawana Sawentara utawane nggih acara campur sari karanggo ngasakara dalange. Iya kongket mau bisa-bisane betul kaya langsung perang ngono ku brewek. Kena nyuwuni nyukani penjaluke Bapak PJ Kepala Desa Bumi Agung njaluke Mas bedol kaya langsung bras-bras ya. Nyukane jane ya mikir apa anae kowe. Yo nyatane bisa mikir ya sebisa-bisane lah. Nuwun sewu bae mung kena wong belajar kaya niki nggih. Hehehe Jan. Sapindah kula teng mriki katuraken sugeng dalu sugeng wungon kepanggih malih kali kula Jayawana karo Sontoloyo.